Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. La haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Shadaqallahul azim. Jamaah pengajian rutin Masjid Al-Quwah ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saderenge matur kula nyuwun pangapunten bilih mengke basa kula celewa-celewu boten runtut, boten saged basa sing alus. Saderenge mangkat kula dipeseni kalih Ibu Negara yen ceramah aja cengangas-cengenges, aja guyang-guyu. Jane kula nek ceramah ya ora tau cengengesan, ora tau guyang-guyu. Dipesen ngoten niku, kula nggih sendika dawuh. Sebab napa sing merintah Ibu Negara? Sebab kula termasuk anggota tetap STII. Ranting Kelurahan Dukuh Kecamatan Banyudono. Apal to Bu anggota STII? Suami takut istri Indonesia. Gandeng perintah tiyang ingkang paling ayu dhewe sak donya nggih kula turuti. Raketang sing buri mriku wonten sing ngomong pret karo ayu karo aku ya ayu aku kok mboten napa-napa kangge kula anggap sing paling ayu. Bapak-bapak ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, sesepuh pinir sepuh ingkang kula mulyakaken lan tansah dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, ibu-ibu ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, ingkang kula hormati, monggo pertama-tama kula kalih panjenengan ngucapaken puji kalian syukur kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kenikmatan hidayah iman kalih Islam. Kenikmatan lainipun ingkang boten saged kula sebat setunggal nembe setunggal. Kenikmatan ingkang sampun kula panjenengan lalekaken inggih menika kenikmatan sehat kalih kenikmatan luang. Kula diparingi sehat sehingga kula kalih panjenengan saged thalabul ilmi wonten Masjid Al-Quwah menika. Alhamdulillahirabbil alamin. Kenikmatan luang yen boten ngluangke waktu, boten nyempat-nyempatke kula kalih panjenengan nggih males ajeng mangkat wonten pengajian. Shalawat kalih salam mugi tansah kanjukaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi suri kalih tauladan, maringi bebener kalih kula kalih panjenengan, maringi pitutur kula kalih panjenengan sehingga kula kalih panjenengan ngertos adab, ngertos syariah, ngertos sedenipun hukum ingkang sae lan hukum ingkang boten sae. Kanthi sholawat kalih salam karena kecintaan kula kalih panjenengan kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalih ridhonipun Gusti Allah, mugi-mugi kula kalih panjenengan saged pikantuk syafaatipun boten namung wonten mingke yaumul kiamah, tampi wonten dunya kula nggih angsal syafaatipun. Boten kesupen monggo kula kalih panjenengan
berlomba-lomba meningkatkan keimanan kalih ketakwaan kula dumateng Allah Subhanahu wa taala. Meningkatkan rasa takwa kula, rasa iman kula kalih Allah Subhanahu wa taala. Iman niku sing artinipun percaya. Percaya kalih Rasulullah sallallahu percaya kalih Gusti Allah, percaya kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun kula kalih panjenengan. Percaya artinipun kula kalih panjenengan dipun perintahaken kalih Allah Subhanahu wa taala berbuat ingkang sae, kalih jauhi larang-laranganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah ngendika, innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi tsumma lam yartabu wa jahadu wa bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humul shadiqin. Sak temene wong-wong sing beriman menika hanyalah orang-orang yang percaya kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian mereka tidak ragu dan mereka berjuang atau berjihad dengan harta dan jiwa mereka pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Mereka itulah orang-orang yang benar. Yen kula beriman, kula kalih panjenengan beriman niku kudu yo netepi perintah-perintahe jalanke perintah-perintahipun Gusti Allah kalih jauhi larang-laranganipun Gusti Allah. Lah kula kalih panjenengan termasuk yang iman napa sanes ingkang ngertos kula kalih panjenengan iman menika Gusti Allah. Allah ngendika wonten Al-Qur'an, ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang beriman, kula jane nggih berusaha beriman, berusaha dados tiyang beriman, tapi iman kula niku pun dianggap Gusti Allah napa dereng. Niku mboten ngertos. Kula kalih panjenengan namung saged berusaha iman, beriman kalih Allah. Kadang-kadang iman kula menungso niku imane kadang-kadang dhuwur, kadang-kadang tengah, kadang-kadang rendah. Yen lagi semangat salat nang masjid 5 waktu, tepat waktu, salat sunat dilaksanake, salat tahajud dilaksanake, salat duha dilaksanake. Lamun lagi males, yo kadang-kadang malas orang laksanake. Apa meneh bagi anak-anak muda yang lagi putus cinta, apa-apa males. Yen imane malaikat niku tetep standar, terus iman terus boten munggah, boten mudhun. Tapi yang menungso menika imane naik turun. Lah tondo-tondone wong sing beriman menika napa? Wonten Al-Qur'an disebutaken ingkang pertama nggih menika innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Bila disebut nama Allah akan bergetarlah hatinya. Mereka orang-orang yang beriman menunjukkan rasa takut, rasa takzim, pengagungan, rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam hati sanubari mereka. Tertanam dalam hati sanubari rasa iman bila disebut nama Allah bergetarlah hatinya. Lah kula kalih panjenengan yang disebut jenenge Gusti Allah bergetar napa mboten? Bu, sebutke Allah bergetar napa mboten? Tenane. Yen mboten bergetar ki yo ngaku beriman. Nah, ciri-cirine sing pertama nggih menika menawi disebutke nama Allah bergetar hatinya. Monggo kula berusaha. Tapi ampun digetar-getarke. Ingkang nomor kalih ciri-ciri tiyang ingkang beriman menika wa idza tuliyat alaihi ayatu zadatuhum imana. Bila dibacakan ayat-ayat Allah akan bertambahlah iman mereka. Sakniki wonten masjid-masjid sing dhisik biasane bar salat, bar maghrib, bar isya ana sing tadarus. Sakniki masjid-masjid bar salat pleng sepi nyenyet ora enek sapa-sapa. Kabeh-kabeh bar salat langsung lunga. Alhamdulillah
Masjid Al-Ukhwah bar maghrib nggih wonten taklim minimal, wonten musyawarah. Alhamdulillah bar salat asar, bar salat zuhur, bar salat subuh wonten ingkang tadarus, wonten juru kuncinipun nggih menika bukeni. Alhamdulillah. Ngaji ngregengake masjid berarti masjid tesih wonten sing ngramekaken, sing ngregengaken. Dibandingke masjid-masjid liyane, Masjid Al-Ukhwah alhamdulillah tesih wonten setunggal kalih ingkang sampurun tadarusan, ulun taklim wonten masjid, taklim wonten masjid, musyawarah wonten masjid. Alhamdulillah raketang lemung sedelo, tapi kula kalih sedherek berusaha ngregengaken masjidin Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor sekawan nggih menika ciri-ciri tiyang ingkang beriman, alladzina yuqimunas shalah, tiyang ingkang mendirikan salat. Ciri-cirine tiyang ingkang beriman menika tiyang ingkang mendirikan salat, iqamus shalah. Artipun mendirikan salat nggih menika melaksanakan salat 5 waktu sesuai kalih yang dituntun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingkang memenuhi syarat-syaratipun, rukun-rukunipun, adab-adabipun lah kalih sunah-sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contonipun saderenge salat kita menyempurnakan wudu, kita ngangge pakaian ingkang suci, boten mewah tapi suci. Menika salah satu ciri-ciri tiyang ingkang beriman. Ingkang selanjutipun ciri-ciri tiyang ingkang beriman nggih menika wa mimma razaqnahum yunfiqun, menginfakkan sebagian rezeki yang dititipkan kepada kita. Rezeki kula kalih panjenengan menika amanah saking Gusti Allah. Amanah menika yen kula kalih panjenengan tindakaken, belanjaaken kanthi sesae, insyaallah akan menuai kesayan, akan dipun lipat gandaaken kali Gusti Allah Subhanahu wa taala menawi kula kalih panjenengan purun nginfakaken. Rezeki sak benere ingkang berfungsi, ingkang kula simpen menika nggih menika rezeki ingkang kula infakaken. Yen kula mangan, kula hambur-hamburke, kula niku boten wonten fungsinipun, boten wonten manfaatipun, boten wonten paedahipun, mengke wonten yaumul qiyamah. Mengke rezeki ingkang nulung kula kalih panjenengan menika rezeki ingkang kula sedekahaken waktu sempit napa waktu luang rezeki menika. Maka dari itu monggo sithik-sithik kula infakaken kalih panjenengan. Yen ora nang masjid no keluargane awake dhewe. Yen keluargane wis cukup no sedulure awake dhewe. Yen sedulure wis cukup no tangga sing paling cerak awake dhewe. Sebab Rasul ngendika yen awake dhewe kuwi kekenyangan makan sementara tetanggane awake dhewe kelaparan, menika kula kalih panjenengan boten termasuk tiang-tiang ingkang mukmin. Boten dianggap mukmin yen kula kalih panjenengan kekenyangan sementara tetangga kula kalih panjenengan kelaparan. Infak menika, sedekah menika kathah, boten namung rezeki. Sedekah menika ngguyu kalih tanggane termasuk sedekah. Ketemu nang dalan ya rasah prengat-prengut, senyum sing manis wae diitung sedekah. Gampang sedekah sakjane. Sing angel-angel ya mung wonge dhewe. Orang-orang yang beriman itu sebenarnya mereka akan memperoleh beberapa ketinggian di sisi Gusti Allah. Lan pikantuk ampunan serta rezeki ingkang mulia. Allah ngendika, ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Itulah orang-orang yang beriman yang sebenar-benarnya. Mereka akan memperoleh beberapa ketinggian di sisi Tuhannya dan ampunan serta rezeki yang mulia.
wonten surat Al-Anfal ayat kalih dumugi ayat sekawan. Nggih, monggo kula kalih panjenengan berusaha dados tiyang ingkang beriman, dados tiyang ingkang manfaat, dados tiyang ingkang bertakwa. Mugi-mugi kula kalih panjenengan termasuk golonganipun orang iman kalih wong sing takwa sing bakalan dilebokke wonten swarganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasul ngendika, barang siapa yang ingin merasakan manisnya iman, maka hendaklah ia mencintai orang muslim lainnya semata-mata karena Allah azza wa jalla. Kula kalih panjenengan sami-sami tiang muslim setunggal kalih setunggal punika sederek. Walaupun boten sederek kandung, tapi padha-padha muslime niku sederek. Nabi nggih ngetho iman menika memiliki 70 cabang. Iman menika, Nabi bersabda, iman menika memiliki 70 lebih cabang. Yang paling tinggi nggih menika kalimat la ilaha illallah. Dan yang paling rendah menika iman menika buang duri wonten dalan menika iman sing paling rendah. Dan malu adalah salah satu cabang iman. Tapi boten malu-maluin. Wong sing isin kok aku bodoh, ora iso maca Al-Qur'an, aku tak belajar, menika termasuk cabangipun iman. Yen isin sing negatif menika boten termasuk cabange iman. Contone pon ngaji ora ngarep ngaji iki, wah aku isin ora gelem. Sing dimaksud isin sing cabang iman menika isin wong golek ilmu, ora usah isin-isin wong thalabul ilmi, ora usah isin-isin tetep belajar walaupun wis tuwa tetep belajar thalabul ilmi. Kon ngaji nang ngarep yo ngaji rasah isin menika termasuk cabangipun iman. Wonten tahun baru 2026 menika monggo kula kalih panjenengan tingkataken iman kula kalih panjenengan. Umur kula kalih panjenengan tambah suwe tambah angkane. Angkane tambah terus, tapi makin berkurang jatah urip kula kalih panjenengan wonten dunya. Angkane jur tambah, tapi jatahe kurang tiap tahun. Kapan kula kalih panjenengan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, kula kalih panjenengan boten ngertos. Maka dari itu marilah kita tingkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Awake kula kalih panjenengan tinggal nunggu waktu kapan dipanggil boten ngertos. Ojo sampai kula kalih panjenengan dikei umur panjang tapi ora manfaat kanggo wong liya. Kadang Gusti Allah ngwehi umur panjang ngantek tuwih tapi gaweane mung mursal, mung ngrepoti anak turun. Gaweane mursal mung bisuh-bisuh wae. Muga-muga kula kalih panjenengan diparingi umur panjang ingkang barokah, ingkang manfaat. Allah ngendika, "Wa man nu'ammirhu naqisu fil khalqi afala ya'qilun." Allah nika ndadekke ngowahi umur panjang kangge menungso, dipanjangke. Suatu saat didadekke kaya asal mulane, kembali ke asale. Maksudipun yen semakin tua kula kalih panjenengan semakin kaya bocah cilik. Yen cah cilik jenenge cah cilik, yen wong tuwa jenenge bayi tuwek. Monggo kula kalih panjenengan introspeksi diri. Iman kula kalih panjenengan pripun? Takwa kula kalih panjenengan pripun? Kula namung saged berusaha berdoa. Allah enggang menentukan. Allah ngendika,
Wong kuwi mung iso berdoa, mung iso tawakal, mung iso ikhtiar. Hak prerogatif sing nentokke menika Gusti Allah. Kula kalih panjenengan percaya kemawon, tawakal kemawon niku termasuk ciri-cirine tiyang ingkang beriman, tiyang ingkang tawakal kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang masrahaken sedayanipun kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ciri-ciri ingkang tiyang ingkang beriman. Yen Gusti Allah menika menghendaki sak donya menika saged beriman sedaya, kangge Gusti Allah niku gampil. Wong donya tak imanke kabeh, ora enek sing kafir, ora enek sing mursal, ora enek sing bergedul. Bergedul kirang basa pundi mboten ngertos kula. Gusti Allah gampang mengkaya malike telapak tangan pun fayakun. Gusti Allah esok ngimanke wong sak bumi. Allah ngendika walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihun nasi hatta yakunu mu'minin. Dan jika Tuhanmu menghendaki tentulah beriman semua orang di bumi seluruhnya, tetapi apakah kamu hendak memaksa manusia agar mereka menjadi orang yang beriman? Gusti Allah mboten ngendhaki ana sing beriman, ana sing kafir, ana sing berbuat baik, ana sing berbuat jelek, ana sing maksiat, ana sing berbuat baik. Niku sampun jenenge urusan donya menika nggih warni-warni. Mugi-mugi kula kalih panjenengan termasuk golonganipun tiang-tiang ingkang beriman dados masuk wonten ciri-cirinipun wong sing beriman. Muga-muga kula kalih panjenengan termasuk ahli surga nipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Monggo sakderipun kula tutup, kula berdoa kalih panjenengan muga-muga kula kalih panjenengan dipun paringi kebaikan wonten dunya, tumugi kebaikan wonten akhirat lan dijohoken wonten siksa api neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.